warahmatullahi wabarakatuh. Bu salam mundur buah naga. Engkang jawab salam mugi-mugi selalu bahagia. Bapak Sulimale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. La haula wala quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula takdimi Bapak Kapitanan, ingkang kula hormati Bapak-bapak, ingkang kula hormati, kula sayangi para nyai, ibu, mbak-mbak, sedaya, monggo langkung rumiyin kita ngaturaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Amarga saking rahmat lan pitulungipun Allah kita ditakdiraken saged rawuh derek donga sesarengan ngaos sesarengan wonten Masjid Shirathul Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi niat lan langkah kita niki wau dicatet oleh Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetap kalipaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun kabare? Esih semangat. Berat badannya kok ditimbang apa derek? Naik apa turun? Alhamdulillah. Semangat kota sing ngantuk. Monggo Pak selawat badan nggih, kajenge semangat mboten ngantuk nggih, Bu. Selamat baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin dan salah satu keistimewaan ini diturunkannya Al-Quran. Artinya ngeten, sebagian mufasir menerangkan Al-Quran itu pertama kali diturunkan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Iqra bismi rabbikal ladzi. Nah, niku pertama kali niku diturunke wonten gua pundi, Bu? Gua Hira apa gua Alawak? Gua Hira nggih, Bu. Gua Hira manggene teng pundi? Nek Mekah, iki Mekah nggih Bu, mboten lebean, Bu. Makitan ngulon. Nah, niku Mekah sanes Madinah. Teng Mekah. Nah, niku pertama kali turun 17 Ramadan. Nah, aslinya Al-Quran itu sebenarnya sudah lengkap 30 juz, disimpan wonten Baitul Izzah. Baitul Izzah itu Sidratul Muntaha itu lengkap. Nah, niku lan diturunkan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad secara mutawatir. Apa Bu? Mutawatir itu berangsur-angsur sesuai kebutuhan. Nah,
kabeh turun ayat. Dan itu artinya berangsur menjawab semua peristiwa. Nah niku diturunkan Al-Qur'an. Al-Qur'an diturunkan wonten bulan Ramadan. Nah nong sewu niku kula ngejak panjenengan amargi kita niku ingkang dipelajari niku kan Al-Qur'an nggih Bu, tafsir Al-Qur'an. Nah, al-jannatu qasma'atun terhadap 4 perkara. Surga niku rindu, qasma'atun niku rindu. Lah niku salah setunggal tahlil Quran, apa Bu? Tahlil Quran tiang ingkang mau mempelajari Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an, mengamalkan Al-Qur'an. Niku dirindukan surga. Nek dirindukan berarti masuk to Bu nggih? Rindu lho nggih. Nek rindu disenengi to nggih? Nah, disenengi surga. Lah salah setunggal kados kita sedaya niki kita kula panjenengan membaca kitab tafsir Al-Qur'an, tafsir Al-Qur'an niku apa nek wonten bulan Ramadan. Mangke monggo kula ajak kataman Al-Qur'an nggih, mangke ngisi nggih Bu niki kula mangke pun Pak Surya ngisi juz 1 mangke niku kula juz 2 sinten ngoten nggih diterusne nggih Bu. Mangke pertemuan akan datang insyaallah masih masuk to. Mangke kita maca doa Al-Qur'an mangke kula simaos jenengan ingkang namine. Ngoten setuju nggih Bu? Sebabnya menghormati, menghargai napa nuzulul Quran. Kita mempelajari Al-Qur'an, turunnya Al-Qur'an monggo kita hormati dengan kita kataman Al-Qur'an. Aku ora iso Bu maca. Nggih sak sagete nggih Bu, mulih mboten apa ta nggih. Oke, sing saged nggih monggo ngisi mengke juz 1, napa juz 1 paling kula nggih. Juz kalih juz 3 monggo jenengan mengke niki kula aturaken jenengan 1000 mengke diisi nggih. Nggih santen sinten. Oke, terus mungkin kalau kula bukae sing lakone petang bulan niku, oke. Nah, mungkin nek santun mantun dicawang ngoten nggih Bu. Kados kula teng Polsek Karas nggih juga suki kemarin nggih kita maca Al-Qur'an, grup niku kula damel terus sampun laporan kula bareng. Insyaallah kita sedaya tambah becik dibela Al-Qur'an. Allahumma amin. Nek krungokke tok Bu ganjarane kok padha nggih Bu. Kami nggih ganjarane kok padha sing penting niate untuk mendekatkan diri kepada Allah. Allahumma amin. Nah, tentang Al-Qur'an malih, Al-Qur'an itu sebagai syifa, napa Bu? Nah, syifa niku artine kinten napa? Obat. Obatnya napa kanggo yang sakit mawon mboten ta nggih? Obat niku secara dohir niku kelihatan maupun secara batin. Secara batin ki ora apa to Bu? Paling nggih sifat males niku sakit kok mboten? Saat sakit batin niku kados males nggih. Harus takwa aku iku paken mboten niku. Niku lagi males to nggih. Nek buka pun lapangan nggih Bu. Mulai gemah lah niku males niku nggih. Penyakit batin males, sombong nggih to. Masa wong liya niku diremehne terus menolak kebenaran. Nah niku penyakit batin. Iri, dengki, dendam, marah yang berlebihan. Nah niku namine nggih penyakit hati to Bu. Nek kita purun maos Al-Qur'an, nggih to kataman Al-Qur'an, belajar Al-Qur'an niku bisa menjadi sifat obat dari penyakit hati. Tombo ati iku limo ya warnane maca Al-Qur'an angen-angen samanane. Maca Al-Qur'an diangen-angen apa Bu? Samanane. Terus kita maca nggih, wis angel-angel to jenengan surat Al-Baqarah ayat. Lah niku lebih dalam ate nggih. Hebat panjenengan sedaya. Tepuk tangan untuk ibu-ibu sedaya. Ala kanggo tua-tua ngaji aku Mbak. Ngoten nggih Bu. Mugi-mugi diridhoi Allah. Allahumma amin. Terus kita memaknai nuzulul Al-Qur'an iku turune Al-Qur'an. Al-Qur'an sebagai napa? Pak Ulawas nggih. Hudal. Hudal niku artine petunjuk. Nun sewu. Atas panjenengan badhe tindak katakan Surabaya. Nggih to Bu? Enek petunjuke napa mboten? Kita nek Surabaya niku mulon napa kidul Bu? Ngetan. Petunjuke nek Surabaya ngetan. Nek Surabaya nek Magetan itu nek dugi Ponorogo. Al-Qur'an iku petunjuk linnas kanggone menungso. Lah carane berumah
kita kembali ke belakang Ibu. Kita riyen niku saderenge mboten wonten. Terus diciptakne Nabi Adam. Nabi Adam diciptakne di dunia, terus punya anak keturunan banyak toh nggih. Terus diturunne nabi-nabi. Nah, mulai Nabi Nuh nggih niku pun wonten perintah untuk mengajak beriman dumateng manungsa. Lah niku dilengkapi oleh Allah napa niku dengan petunjuk. Mulai Nabi Ibrahim namanya sukup niku napa niku nek ngarani kados Al-Qur'an ngoten nggih Bu. Nah oke saged ngisi nggih Bu. Oke napa mengke mau mboten apa oke. Setelah niki nggih mboten apa oke kloser nggih mboten apa. Nah dipun saged ditanya nggih Bu. Al-Qur'an itu sebagai petunjuk. Nah pedoman kados kita badhe tindak suatu tempat harus ada petunjuk itu. Nah, itu petunjuk kehidupan, itu ben selamat, ben iso balik ning surga malih kados Nabi Adam nggih. Nabi Adam nggih nonton surga karena mengalami suatu pelanggaran nggih to, dikene donya. Lan donya iku ben selamat, ben iso balik ning surga malih diparingi petunjuk. Lah petunjuke napa? Al-Qur'an, agama. Lah agama niku intine agama nggih niku Al-Qur'an kare al-hadis. Nek Al-Qur'an boten kurang jelas niku dijelasne wonten hadis. Maka saged ditanya ya Bu. Tujuan kita niki pelajari Al-Qur'an ngaji kitab Al-Ibris niki supaya Al-Qur'an niku iso menjadi petunjuk, dadi ilmu pedoman. Piye to carane ibadah sing bener? Ngoten nggih Bu. Piye carane berumah tangga sing bener? Piye carane jual beli sing bener? Lah ngoten nggih. Niku wonten Al-Qur'an. Lha piye ben iso dipahami? Niku dipelajari. Makanya kita ngaji sesarengan iki dalam rangka supaya napa? Al-Qur'an bisa menjadi petunjuk. Baca mawon lho niku boten ngertos artine pikantuk ganjaran pahalane 10. Apa maneh sampai napa mempelajari makna dan isi dari Al-Qur'an. Kata nggih Bu, nek kita maknani nuzul Qur'an nggih, aku mau nuzul Qur'an nih, yang langgar musala, betul apa Bu? Makanan napa-napa lha niku menghormati nggih Bu, tapi makna sing dalam daripada nuzul Qur'an kita memahami, mempelajari Al-Qur'an itu sebagai pedoman hidup. Supaya jadi pedoman hidup harus dipelajari, nggih toh? Nek sampun dipelajari amalkan. Alhamdulillah. Nipun saged dipahami nggih Bu tentang makna nuzul Qur'an. Oke, terus nun sewu. Nah, niki mungkin sekedap malih kan menyambut nama namine Lailatul Qadar. Nggih toh Bu? Nah, Lailatul Qadar niku alfi syahr. Nah, napa? Bulan yang lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan niku nek menurut hitungan kita tahun 83 nggih. 83 napa sekitar niku nggih Bu. Masyaallah ugi-ugi urip kita bisa sampai umur sak wonten nggih Bu. Amin. Lah nggih pun peyak. Diparingi umur panjang tur boten pikun nggih Bu. Yang niku nek donga diparingi umur panjang tur ora pikun. Ku nek umure panjang nggih pikun lho Bu. Iku sampe mangan murah duruh terus nek ro piring. Nyuwun umur sing panjang, boten pikun tur duwe akeh. Boten nggih Bu. Setuju? Donga boten nggih. Niku ben diparingi umur panjang terus boten pikun. Boten nggih. Nggih donga ta Bu nggih? Sek kula matur kita kan keduren mboten nggih. Kula niku diparingi amalan kalih guru-guru sing ijazah donga. Ben umur panjang terus ora pikun. Kula pirang-pirang cekelan niki dadi amalan tapi cekelan Bu. Mau saya lho nggih jenengan pun Pak sedulur nggih. Ngeten niki ya Ibu Setel Yasin ijazah ya kula. Niki cukup diapalne nggih Bu. Cukup diapalne tapi nek wiritan la ilaha illallah. Zikir sing kula dibilang. Ngeten nek jenengan catet nggih monggo mungkin akhire aku teh kok Bupati mah nggih monggo. Ngeten. Sang Ratu Jajar. Ojo maningko jengkar. Yen ora jengkar sok mola nyawa ingsun tetep lungguhing Sang Ratu Jajar. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
insyaallah diumpahi umur panjang tur ora pikun. Iki cekelan lho, Bu. Wong kene wong riyen niku apa iso swati, ternyata duwe cekelan. Wong riyen niku Mbah kula riyen napa niku adik napa niku Tegarjo niku pejuang nggih Batur Rahman jenengan pirsa. Kula niku tesih keturunan Batur Rahman Tegarjo Semen. Lah niku nglawan PKI bapak kula niku. Ditembak napa niku mboten tedas. Batur niku Mbah kula niku ahli rekod, ahli amal-amalan ngoten niku. Lah sampai dibacok niku mboten tedas. Disebabke gadah cekelan. Nah niki kula diparingi ijazah cekelan ben umure dawa panjang tur ora pikun. Lha apa iso nolak takdir? Nggih kersane Allah nggih, Bu. Nah niki cekelan kula baleni malih. Sang Ratu Jajar. Ngoten nggih. Cekelan lho jangan cekel nggih mboten lak cekel mboten apa-apa. Kok butuh golek kula. Sang Ratu Jajar. Bon, ojo manira jengkar. Yen ora jengkar, sukma lan nyawane ingsun tetep lungguhing Sang Ratu Jajar. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Apa ta bedane nyawa karo roh? Jenengan nek persawadan nek kita turu tilem niku ditinggalne roh. Ditinggalne sukma. Nek jenengan sare, nggih Bu, jenengan sare to ngeten iki nggih. Niku jenengan ditinggalne sukma. Nggih ta? Nek jenengan mati, kita mati ditinggalne roh. Saged dipahami? Niki memang rada dhuwur. Lha mboten apa to nggih? Kula anggap jenengan dhuwur-dhuwur. Lah mungkin saged ngikuti kula frekuensine jenengan iso ngikuti nggih. Nah, memang rada dhuwur rada ndek mboten apa to nggih Bu? Nek sing males pikir nggih mboten saged dilebone ati nggih Bu. Nah, saged dipahami nggih nek wiritan la ilaha illallah niku damel wiritan. Nek sing kula sampaikan jenengan cekelan cukup dihafal mawon nggih Bu. Nah, insyaallah paling waya iki sing maring ijazah. Saiki umure 105 niki. Sing maring ijazah kula niki. Mbah-mbah itu sampai sedo 104 pipun. Lah, umure dawa terboten pipun. Terus duwite akeh. Iku lagi. Niki ngaji larang Bu sakjane terus gratis lho. Nggih ta? Alhamdulillah. Ngomong iki iso nolak penyakit Bu. Ya nggih pada mati ra sida ngoten. Niki tak paringi jenenge niku. Iki wau jenenge ilmu Panca Sono. Napa Bu? Panca Sono sing kula ditulis jenengan. Jenengan tekok tiyang. Sing tiyang biasane kiai sing sakti-sakti niku mesti duwe napa cekelan iki. Panca Sono. Panca Sono nek arane Panca Sona. Panca Sona. Ilmu Panca Sona nggih wau. Saged nggih dipahami? Ora ilang. Ilmu Panca Sona. Ben panjang umur ora pikun duwite akeh. Nggih ta? Nggih, kula pengen eling. Ngajine campur-campur berarti betul apa nggih, Bu? Nek imane kudu kuat nggih dibentengi lho nggih. Imane kuat, napa-napa kendake Gusti Allah. Kita hanya berdoa. Iki cekelan, jenenge cekelan senjata kan. Terus pancene duwe pistol iku cekelan to, Bu. Ku nek saka enek penjahat ditembak apa wae. Lah iki cekelan awake dhewe ben umure dawa, ora pikun tur duwe duit akeh. Pun enek mau dicatet. Ilmu Panca Sona apa basa Jawane Panca Sonya, nek basa Indonesiane Panca Sona. Panca Sona. Nek wonten kok wonten niku kapan tiyang niku badhe mati ngono kapan urip lek nek sing wong niku niki ilmune para raja-raja dhisik. Wonten sak umure panjang. Niki kula baleni ilmu Panca Sona. Sang Ratu Jajar. Ojo manira jengkar. Yen ora jengkar, sukma lan nyawane ingsun tetep nungguing Sang Ratu Jajar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pun ngoten nggih Bu, diapalne tok. Lah ngoten wiritane sedaya niki, sedaya sing nek niku dikir jenengan niku damel wiritane niku jaman cekelan. Saged dipahami nggih Bu? Nah, pun niku kula paringi jenengan. Nek kula niku langsung ngubur bola. Sakniki ngaji nggih Bu? Wis monggo.
kirim donga riyen dumateng pengarang kitab iki. Sampun Bu? Siap sedaya ngaji? Bismillahirrahmanirrahim. Ila qadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ulama'i wa syuhada'i wa jami'il malaikati muqarrabin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kiraan pengarang kitab Ibnu Katsir Kyai Haji Saleh Baris Kyai Abdullah Baris. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila pengarang kitab kitab tafsir Al-Idris Kyai Haji Muslim Mustafa Rembang, guru tafsir Al-Idris Kyai Husain Ilyas Mojokerto, Kyai Husairot, guru kita sedaya, mertua kita, orang tua kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tafsir Al-Idris juz 1 surat Al-Baqarah ayat 109. Oke, halaman 35. Kula wasipun monggo sarangan Mas Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadda kasirun minal kitabi. Padha seneng sapa wong-wong akeh saking ahli kitab. La yarudunakum menawa bisa ambalekaken sapa kasir ing sira kabeh min ba'di saking sause imanipun iman sira kabeh kufaron kale dadi kafir kabeh hasadan krana drengki min ing di angkusihim kang timbul saking awak dheweke kasir min ba'di saking sause mata bayana oleh pertelakake lahumul haqqa kedue kasir apa keterangan kang bener. Fakfu mongko maafno sira kabeh wasfaku lan ngapurana sira kabeh hatta ya'tiyahu hingga nekaaken sapa Allah bi amrihi kelawan pepengene Allah. Innallaha sak temene Allah ala ing atase saben-saben ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara iku qadir kuwasa. Wa aqimus sholata lan padha nglakonana sira kabeh ing salat. Wa atuz zakata lan menehaken sira kabeh ing zakat. Wa ma tuqaddimu lan ing barang kang andingenaken sira kabeh di anfusikum kanggo awak-awakan sira kabeh min khair bayane kebaikan tajidu mongko nerima sira kabeh ing dalem mungguhe Gusti Allah. Innallaha saturune Gusti Allah bima ta'malun kelawan barang kang nglakoni sira kabeh nikmat iku basir mirsani. Wa qalu lan ucapaken sapa Yahudi lan Ansor layak ulul jannata ora bakal mlebu ing swarga illa mangkana angin wong kang ana ta iya mak iku hudan Yahuda wa Nasara Yahudi lan Nasara. Tilka amanihum utawa mikono-mikono mlebu swarga iku pira-pira lamunane Yahudi lan Nasara. Ul ucapa sira Muhammad hatu burhanakum gawe sira kabeh ing dalil ira kabeh ing kuntum lamun sira kabeh iku sotipun padha bener sira kabeh. 111 112 sampai 112 Bu. Bala aslama iya sing sapane wong aslama nyasaraken iya man aslama sapa wae wong kang nyamaraken iya man wajahahu ing wajahe jute lillahi diparing lila
ing darobihim ana ing ngersane pangeran man walau kufur lan ora ana wedi iku maujud alaihi ngatase man walau lan ora utawa man iku yang zanun padha susah keteranganipun iki sampun kita waos surat Al-Baqarah ayat 109 sampai 112 monggo keterangannya kita waca saking keterangan pinggir sampun panggih 109 akeh wong-wong saking ahli kitab kang padha nglamun kepengin supaya sira kabeh padha bali padha dadi kafir maneh jalaran padha hasud niku iri sakuse terang lumerang tentu aping dheweke yen kang digawe Nabi Muhammad iku ya nyata bener mula padha akeh maati lan ngapurana sehingga Allah Ta'ala nekaaken perintah kiamah sejatine Allah Ta'ala iku kuwasa atas kabehane perkara 110 langsung sira kabeh didhawuhi supaya padha nindakaken salat lan padha ambayar zakat sampun barang kang kuwasan kang sira amalkan kanggo awake ira mesti bakal padha sira temu ganjaran ana ing kersane Allah. Sak temene Allah Ta'ala iku tansah mirsani samubarang kang padha sira lakoni. 111 wong Yahudi padha muni yen ora bakal mlebu swarga kejaba wong Yahudi wong Nasara padha kandha-kandha yen ora bakal padha mlebu swarga kejaba wong Nasara kang kaya mengkono iku pancen wis dadi lamunane wong-wong Yahudi lan wong Nasara. Mula dawuh wong Yahudi lan wong Nasara mau coba jajal endi tanda-tandane ira pancen sira kabeh padha bener dakwane. Ayat 112 iya bener pancen sapa wong kang masrahaken jiwa ragane marang pangeran dheweke bakal padha oleh ganjaran ana ing ngersane pangeran lan ora bakal wedi lan ora bakal susah. Alhamdulillah kita sampun maca maknane lan keterangane saking surat Al-Baqarah ayat 1 sampai 1 pinten Bu? 12. Asbabun nuzul itu sebabnya turun surat Al-Baqarah ayat 9. Nggih Bu? Al-Qur'an kalau matur kan turunnya secara berangsur-angsur. Ada peristiwa turun ayatnya. Nah niku namine asbabun nuzul, sebabnya turun. Nek sebab turune hadis namine asbabul nurut. Nggih Bu? Beda lagi nek sebab turune Al-Qur'an suatu ayat suatu peristiwa terus turun ayat dan itu namine asbabul nuzul. Nah, namine niku seorang Ubay bin Atom. Sinten Bu? Ubay bin Atom. Kan Abu Yasir niku tokoh Yahudi. Jadi ini Pak Ubay, nah gitu. Buyai kali Asep niku tokoh Yahudi yang kafir. Niku punya rasa iri, apa Bu? Iri niku ora seneng. Dan hasud ora seneng terus memusuhi Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, kepada bangsa Arab, yang bangsa Arab mboten seneng. Karena apa Nabi Muhammad niku dipilih kok saking napa niku bangsa Arab karepe Nabi akhir zaman itu saka tiyang Yahudi. Lah kok Nabi akhir zaman sing disebut wonten Taurat niku tibake kok Nabi Muhammad saking tiyang bangsa Arab. Niku makane atine tiyang Yahudi namine Buyai bin Akhtab niku ora seneng iri pegel. Ngoten lho Bu. Terus berusaha mempengaruhi tiyang ingkang sampun nguwasani Islam sedaya wau dipengaruhi kalih tokoh Yahudi wau ben balik kafir. Paham nggih Bu? Niku namine tiyang niku sampun masuk Islam sedaya. Lah namine niku Buyai bin Akhtab kali Yasir niku tiyang tokoh Yahudi niku iri ora seneng nek nabine niku Nabi Muhammad sebabnya dia menentos kita Taurat mau disebut nih. Ngoten. Lah karena iri niku mempengaruhi tiyang ingkang sampun masuk Islam supaya keluar dari Islam. Akhirnya turun ayat niku. Wow. Ayatnya ini wadda kasir min ahli kitab. Ahli kitab niku artinya bukan kok orang sing ahli kitab mboten, tetapi tokoh kafir sebutane ahli kitab. Ngoten lho. Ora kok ahli kitab orang sing kita mboten, tapi niku sebutan
dari Islam. Wonten lho. Ayat ini kok lak nyebutne wonten. Terus akhirnya pun Allah menyuruh, nah ayat selanjutnya ayat 110 nggih. Allah menyuruh kepada Nabi Muhammad dan orang-orang Islam nggih untuk tetap lapang dada. Napa Bu? Lapang dada ini jenengan ngarani napa ya? Ora ngamuk, legowo, ora nesu, walaupun difitnah, walaupun diiri, walaupun dibenci, walaupun dimusuhi tiang Yahudi, tiang Islam kali Kanjeng Nabi Muhammad diturunkan ayat 110 supaya lapang dada. Lapang dada. Atine legowo aja ngamuk wis tenang ae. Ngoten lho nggih. Terus tekan suruh tetap fokus. Fokus napa ten mriki? Wa aqimus shalah. Tetap lampahi shalah. Nun sewu balik zaman saiki. Walaupun kita sedaya nggih di duwe tangga katakan yang mboten sing begitu, yang kafir. Kok ora seneng dumateng kita sakono. Wis ora usah dilebokne ati. Maksudnya ngoten nggih, tapi tetep fokus lampahi salat aja karena diiri wong sampai malih gak salat ya, Bu. Walaupun iki balik teng niki, ngeten iki nggih dadi pelajaran kita. Walaupun enek ora seneng kita ngaji, ora seneng kita niku berpuasa. Padahal jenenge tiyang macam-macam ten masyarakat nggih, ora usah dilebokne ati, tapi atine sing lapang. Ngoten lho. Tadi wae disebutne lah waktu, ngoten waktu niku artine maafno. Apa Bu? Maafno, ngapurono. Nah lho, sampai kadang memusuhi niku sampai memfitnah. Nggih to nek jenenge wong gak seneng. Gak mau wis akhire jual beline menapa kadang diputus. Sampai nek tiyang mboten seneng ronten dilempari batu. Bahkan sampai main sihir. Sihir niku napa jenenge Bu? Santet. Lha iki pelajari niku nggih. Kon enek to dolan kolak santet iki. Yo kok balik nek kon terus iki. Alhamdulillah dia aja sampai kena nggih Bu. Nah, nek sakene ditokone nggih niku. Niku nggih senjata nggih Bu. Nah, niku kita udah punya senjata sedaya. Namanya kehidupan to nggih. Sing penting atine lapang, aja melok iri, aja melok sakit hati. Nah, tetap lapang, wa aqimus shalah tetep niku lho. Nglakoni napa salat fokus. Aja karena diiri tiyang gak disenengi orang sampai salate kendor nggih Bu. Mboten wonten. Niku perintahe wonten. Orang Islam tetap fokus sholat. Nah, sholat diarani sholat kok nggih, sholat subuh nggih ta Bu, zuhur, maghrib. Nah, niku nggih asar, maghrib, isya sholat 5 waktu. Terus sokor sholat sunah, sholat ibadah sholat. Sholat tarawih ta Bu? Jenengan sholat tarawih mboten? Nggih, alhamdulillah. Atau mboten? Lagi semangat ya Bu. Dan tetap fokus ibadah. Sinten ingkang lakon sholat tarawih niku kupira laku matakok damandami di ngapura kita gajah dosa ora mboten Bu? Kata kula nggih kata. Lah sinten purun ibadah salat tarawih niku di ngapura dosa lebur niku. Allahumma inna la'afun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Mamonane niku. Lah nggih salah-salahane salat tarawih kok banyak. Wis ati ngapura nggih. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Niku artine napa? Donga ben dilebone dosane. Lah kita fokus untuk sholat. Kok sang ribet diiri tiyang benejar no ngoten niku. Terus nomor kalih wa atuz zakah tetep fokus ngetokne zakat. Zakat niku non sewu. Zakat niku sing bener niku wehne nggih tok bayar. Non sewu kita balik ilmu rasa. Niki ilmu rasa nggih Bu. Bagaimana macam-macam ilmu napa ya Pak? Saiki ilmu rasa. Kita beribadah itu harus pakai ilmu. Lah pertama ilmu rasa. Lah rasane wong bayar zakat itu seperti ibu yang menyusui anaknya. Kanggone sing bayar iku sing nyusui, kanggone sing 8 asnad nggih kok iso fakir, miskin niku to nggih Bu, amil, fisabilillah iku sakit. Niku lha niku namine asnad. Niku wong sing wajib nrimo zakat. Lah tiyang ingkang nrimo zakat niku padha karo wong sing disusui bayi lho nggih Bu. Niku ilmu rasa lho nggih. Kanggone wong sing wae zakat padha karo wong nyusui. Asi niku non sewu. Nek boten dikasihkan niku akan berbahaya. Iso kena kanker payudara nggih Bu. Wong
poso niku napa niku nuwun sewu payudarane kena sakit. Demikian juga kita wong Islam wis mampu sugih kok gak gelem bayar zakat. Zakat niku nggih padha karo kotoran. Zakat fitrah untuk membersihkan jiwa. Apa Bu? Untuk membersihkan jiwa. Nek zakat mal untuk membersihkan harta. Zakat beda nggih Bu? Jiwa niku jiwa nafas niku dengan membayar zakat fitrah. Kanggone sapa? Sing mampu. Pamane sesuk kok enek panganan sing kena dienggo mangan niku juga wajib bayar nggih fitrah. Nek 11 kok enek panganan sesuk enek nggo mangan, berarti wajib nopo zakat. Berarti yang apa Bu? Miskin. Atau zakat dipahami nggih? Syaratnya bayar zakat Islam dan mampu. Nek gak mampu malah dikantor, nggih to. Tiyang niku poso, nek gak dibayar zakate niku tergantung-gantung antara langit kali bumi. Nggih to, dadi tampa to. Zakat fitrah bisa dibayar mulai awal Ramadan sampai apa saderenge salat Id nggih Bu. Nek setelah salat Id betul zakat fitrah. Namine zakat dipahami ten mriki nggih Bu. Nah, niku nggih mangka kita pakai bayar zakat sampun kesupen nggih. Terus apa wis Bu sing diwajibne bayar zakat ngoten nggih. Mun kira bayi lahir niku lho Bu. Badhe salat Allahu Akbar takbir bayar pajak napa mboten? Wajib, selama wajib. Yang sepuh walaupun tua renta, selama mampu nggih wajib bayar zakat. Jiwa lho Bu, jiwa lho sing duwe nyawa. Nah, niku wajib dibayari zakat. Nek tuang tiang renta gak iso poso, niku bayar napa namine? Fidyah. Fidyah iki zakat. Ora nek dicampur lho nggih akote sing. Bu aku ki bayar zakat fitrah. Iki aku bayar fidyah. Wonten nggih Bu? Niate saged kan niat bayar zakat nggih. Nggih. Nah, itu angka tujuh zakat fitrah. Ini sing nafsu diri sendiri bisa untuk keluarga. Wonten nggih Bu, mangke sing dereng nggih. Dereng-dereng itu kita kedah fokus nglampahi salat, fokus napa niku napa bayar zakat. Wonten nggih. Itu dadi sing ora salibet diiri wong, tapi teng ayat 100 kita niku 110 kita apa beramal baik, fokus menjalankan sholat dan apa bayar zakat. Ngoten nggih. Nah, terangane niku terus kota sing zakat mal ngoten. Zakat mal niku bisa yang dimiliki sudah dimiliki 1 tahun. Ngoten kan. Nek kambing jenengan gadah kambing, gadah wedhus jumlahe 40 nggih Bu. Niku dikeluarke zakate 1 Mboten nggih Bu. Bu aku duwe bebek jumlahe 100.000 bayar zakat apa mboten? Mboten. Disebutne niku kambing, sapi, unta. Walaupun duwe witik jumlahe nek 3.000, wah mboten wajib bayar zakat mal, tapi sedekah. Monggo nggih Bu. Sebab kewajiban bayar zakat itu disebutne ngoten hadis. Nah niki nek gadah sapi jumlahe 30. Jenengan kok gadah sapi jumlahe 30, wajib diketokne sapi 1. Nah, terus onta, gajah onta jumlahnya 5. Onta jarang nggih Bu, terus onta. Nah, niku pas sampai niku. Nek emas, lah saya tentang emas. Kalau niki ngaji namanya kitab Kifayatul Ahyar. Kalau nek Sabtu niku ngaji, niku kitab Kifayatul Ahyar niku. Nek kita niku gadah emas, jumlahe 85 gram. Niku emas batangan 85 gram wajib keluarkan zakatnya pinten 2,5%. Nah, 85 panen emas sak gram katakan saiki 1 juta nggih Bu. 85 kali 1 juta berarti nek nilainya 85 juta wajib mengeluarkan 2,5 nih. Nek emas perhiasan, cincin, gelang, kalung niku walaupun jumlahe 100 gram mboten wajib keluarne zakat. Emas sing mboten perhiasan. Kifayatul Ahyar niku rinci. Sing wajib dikeluarkan adalah emas yang berupa disimpan nggih Bu. Nek damel perhiasan mboten. Nah, nek jenengan pengen sedekah nggih monggo. Saged pahami nggih Bu. Gunane belajar iki niki. Nek kula memang khusus belajar kitab Kifayatul Ahyar. Nerangne niki ruwiji memang kula. Nggih ta Bu nggih. Niku zakat mal. Lah zakat profesi. Zakat profesi niku disamakne kalih napa niku zakat emas. Nggih to? Jangan gajine katakanlah sakulan 10 juta. Lah
dari 10 juta ini 2,5% ini dikeluarkan zakat. Nah, kalau sudah dimiliki 1 tahun, lah pun saya duwe harta jumlah itu 1 juta dimiliki agak 3 bulan. Kita tuh bacakan mboten. Dimiliki 1 tahun, gitu. Nah, pas 1 tahun kok kurang 5 dino, dibutuh digunakne. Dan itu juga tidak wajib bayar zakat. Tapi saya pribadi ini mulai kehati-hatian. Jadi ojo sampai ojo mboten mboten asal. Pikir ya iso diakal-akali. Tapi nek kita niate karena bayar zakat itu harus niate tulus karena Allah. Karena apa, Bu? Tulus iman kepada Allah, tunduk. Nah, siji yang perlu dicekel itu. Lah, niku setiap bulan bisa dikeluarkan sampai gajinya 7 juta. Yang Indonesia nggih 2,1%-nya bener. Katakan 20%-nya 1 zakat. Lah niku kita keluarkan bayar zakat nek fakir miskin zakat mahal. Ngoten disaged. Nek itu untuk hati-hati nggih, Bu. Ada ngomong teni setahun dibayar nanti setahun wonge duite hilang atau wonge mati gitu. Kita ada beban moral nggih. Nah, monggo kersa. Tujuannya zakat mal untuk membersihkan harta. Zakat fitrah, kosong itu dari fitrah untuk membersihkan jiwa. Beda loh nggih, Bu. Zakat fitrah untuk membersihkan jiwa ini awak. Nek zakat mal untuk membersihkan harta. Nah, nek hartane bersih, insyaallah napa niku barokah. Besok barokah, orang gampang loro gitu. Nek dienggo apa ya sehat, barokah itu artinya barokah. Gitu. Saged pahami nggih, Bu? Zakat ini harus ikhlas karena Allah. Ojo duwe sifat napa iman. Bayar nggih, Bu. Kaya niku ceritane sinten Salabah niku nyuwun donga ya Rasul. Ya Rasul aku saking kaya, doakan ora usah salabah. Ora bener wajib salat to. Ngoten. Lu kok terus ngeyel jaluk ya Rasul doakan aku kaya. Terus ngeyel terus akhir paringi sepasang napa niku kambing. Anak karo wedok ke kambinge. Akhirnya mau anak sampai sampai keluar daerah niku lah angone gitu. Pak ambine akeh akhirnya wayahe salat ora salat. Terus wayahe bayar zakat ya ora gelem bayar zakat. Jarine terus Rasul matur, celaka salabah. Bener. Celaka salabah akhirnya hartane salabah sing akeh wau akhirnya musnah hilang. Ngoten lho nggih. Makane kita nek ada harta nggih Bu, jabatan harta kudu eling kabeh ku titipane Gusti Allah. Wae bayar zakat yo bayar zakat. Wae sedekah yo sedekah. Baliasdat. Tak tambah. Iku ature Allah nggih. Nah, sampai Rasul bersumpah ngoten niku. Nah, niku pentingnya kita bayar apa Bu Pauza? Terus monggo diterusne. Selanjutnya pun ayat 111 Allah itu menyatakan terperdayanya kaum Yahudi dan Nasrani oleh perasaan hawa nafsunya sehingga menyatakan bahwa tidak akan masuk surga kecuali tiang Yahudi kali Nasrani. Sampai dia ngomong sing mlebu surga ke wong Yahudi kali Nasrani. Nah, ngoten itu karena terbawa hawa nafsu. Ngoten ya. Terus akhirnya pun ayat 112 nih Bu. Wa qalu lan yaqulu jannata illa kana hudan aw nasara. Terus iki ayat 111 menerangkan Allah menyatakan bahwa surga itu memang disediakan bagi orang Islam yang taat. Apa Bu? Yang taat. Allah nerangne ning ayat 112 bala bahkan man aslama wasabila wa huwa muslimun. Bahasa surga niku disediakan bagi tiang Islam ingkang taat. Pak jangan wau matune napa takwa niku, at-takwa guna. Takwa niku ning jero ati terus diwujudkan dengan perbuatan. Maksudnya ngoten. Terus niku ya. Terus tiang ingkang patuh kepada Allah dan Rasulnya niku diarani tiang ikhlas. Lah jaminane niku masuk surga. Terus kesimpulannya ayat 112 surga itu disediakan di Allah saat itu wonten bagi tiang Islam ingkang taat. Syukur kali sabar pilih pundi Bu? Pilih taat. Lihat sabar nggih sae, syukur nggih sae, tapi sing paling sae tiang ingkang taat. Nek taat ku
akhirnya belum syukur, akhirnya belum sabar. Alhamdulillah. Terus saya kasih sabar nek tiang niku wis bersyukur, akhirnya iso sabar, nek wis sabar akhirnya istiqomah. Terus akhirnya datanglah pertolongan Gusti. Urutannya ngoten, bersyukur ya alhamdulillah. Terus akhirnya karena bersyukur jadi sabar, terus sabar itu jadi istiqomah, terus istiqomah jadi napa pikantuk pertolongane Gusti Allah. Lah jenengan iki pun ngeten iki pun sabar lho, Bu. Nek mboten sabar wis pacet dhewe ngono. Kita alhamdulillah. Supaya saged dipahami nggih Bu keterangan iki. Dados kesimpulannya ayat 109, ayat 110, 11, 12 itu menerangkan yang Yahudi ingkang ada sifat iri di mata Kanjeng Nabi dan juga terhadap orang Islam. Nek diirik yang sinten mawon kita mboten sak dilebokne ati tapi fokus napa ibadah, fokus sholat, fokus apa mau bayar zakat, fokus beramal baik. Lah surga niku disediakan dening Allah kanggo tiyang Islam ingkang taat. Dadi yang taat niku akhirnya menjadi tiyang ikhlas. Sedaya tiyang iki bisa digodha setan. Ya, kecuali tiyang napa ikhlas. Ngoten nggih, ilmu lisin kecuali tiyang ikhlas. Alhamdulillah. Sampun, monggo kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rahmna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Dosa mulai kami akal balik ya Allah hingga sekarang ya Allah. Ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa asyiri. Allahumma mahkamasitana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah ya Rabb, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa dzikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma tawil amalana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wa syafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan dari semua segala macam penyakit. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah terima petunjuk-Mu. Wa sabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasik arzaqana ya Allah, mudahkan lapangkan rezeki kami. Ilal khairi benar terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan. Wa syari'ati benar terhadap kejelekan ya Allah, jauhkan. Waktu wa isyana fitini wa dunya inna ma'al syaiqadir. Ya Allah, takdirkan pada kami semua ya Allah takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fatah, iftah qulubana ala ta'amil Qur'an wajib buka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua ya Allah untuk bisa memahami Al-Quran, bisa mempelajari Al-Quran, bisa memahami Al-Quran, bisa mengamalkan Al-Quran sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma qini bil ilmi ya Allah, berkaya kami semua dengan ilmu pengetahuan agama. Wa zaini bil ilmi ya Allah, berilah ketenangan batin ya Allah. Wa arina bit taqwa, muliakan kami semua dengan takwa ya Allah. Wa jabilna bil afiyah ya Allah, lengkapilah kami semua dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang tenang, tentram
lindunganmu ya Allah. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi sallim muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh solehah, yang taat, yang alim, yang selamat beruntung dunia dan akhiratnya ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah, jadikanlah di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khotimah, mudah lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati, hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh berdoa mengharap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah munajat kami, kabulkanlah hajat-hajat kami ya Allah. Barokailah kami di bulan Ramadan ini ya Allah. Terimalah amal dan kebaikan kami semua ya Allah. Ampunilah dosa kami semua ya Allah. Masukkan kami semua dalam surga-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Maka tadi ibu-ibu ingkang saged kula aturaken mugi diiringi ridhonipun Allah wonten kinolan manfaatipun wonten kirang langkung pangapunten. Aku kalam wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai ibu-ibu.